pateni. Aku ra iso nglakoni, Gun. Mbah bendune dewa apa? Aku ra arep gagas. Yen aku diperintah dewa kon pateni kowe, aku ra iso nglakoni, Gun. Mergo kabeh mau Dut Le Cul jatut, cul katut, katut, Edan opo kae? Dumateng para derek saha pamirsa ingkang berbahagia. Sakmenika panjenengan saking tenujul kasing pasugatan Ringgit Wacucal ingkang dipun atwengi dening Ki Dalang Cahya Kuntadi wonten adicara bersih Desa Selorejo lumantar channel Jagat Clear. Mugi-mugi lumantar video Ringgit Wacucal menika saged natekani sedaya tindak tanduk miwah satindak aktivitas panjenengan sedaya. Sugeng amirsani.
prasangka kumanyar mangrenggor ming puri Selarejo marati luring budaya mangken tanpa siring mas lir murubing langit Perjuangan sarwa mane ilahing awek namastu namasidang gong mengkowerti aduh Gusti ilo tekse walang sangker heng maknane yuang awek nam ora ribet astu werdine muga-muga namas tegese panembah sidam kang maha suci minangka purwakaning kandha kawis tingal ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon yekti dudu soroting surya candra ndaru miyang kartika ananging gumelare kahwangan junggring saloka ya ing kahwangan suralaya jonggiri kailasa ya winastan paku jamur kataliwarna ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan amboga ora kraos lesu tan angunjuk datan kraos salit saben-saben amung kaperbawan kuku sing dupa menyan ratus garu rasa mala amrik ngambar Gondowarung Hanenggih ingkang ngrenggani kahyangan Suralaya ngasta pusaraning kadewatan mangkreh para durandara dewa watak nawa miwah para hapsari hanenggih ingkang wisik Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Nata Sang Hyang Bathara Guru Sang Hyang Manikmaya Catur Bujo Nilakanta Siwah Bujo Giripati ya Risang Pasopati mangkono Sang Hyang Girinata nggenya ngasta pusaraning kahyangan kanthi adhedhasar adil para marta satemah ambabar katentreman lan kamulyane sagung dumadi nalika semana Sang Jagatnata kepareng miyos ing Siniwaka bali Araras Marcukunda manik lenggah mungguing dampar sila Kandawaru binangun sesemek babut permadani awarni jingga sinebaran sari-sari kongas gandanyo angebeki pasewakan dening kang lenggah ing ayun hanenggih kamituwaning para dewa jawata ing kahyangan suduk pangudal-udal Sang Hyang Narada ya Risang Kanika Putra
ingkang satu dadi sesepuhing para Jawata labet datan kewran sawiring reh sanes kara miwah datan kasamaran saholah kridaning rat. Sinambungan pasibane dewa ingkang kadhapuk mangka dadi paniti sastra hanenggi Sang Hyang Bathara penyarikan didem permanem datanana kang nyabawa mangkono dupi ana tengara lamunta sang jagat arsa medhar pangandika gya saya ngangsek lenggahing para dewa Durandara. Kang kadhi sudama Gusti sasangka kasongan Surya sumungsung kaswa raras ruming sari-sari dan sembah miring ulun kapurba risang murbeng rat sahana
nikang yan kanang sing tasih maweh buka sawakung mak sering delahan agung pinujweng hari Astungkara sidam sekaring bawana langgeng muga rayu sagung dumadi. Kula nuwun sewu Kakang, Kakang Gunarsi Narada. Monggo katurunan lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih Kakang Kanika Putra. Paladala. Merkenjang Pak Pangwarudayang slire buntuté acel kater. Adi Guru. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan dening antos semanten Sih Kadarman Sakra pakromatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Raking Suduk Pangudal-udal. Pangsuling ngatur mboten langkung salam taklimipun ingkang Raka kunjuk wonten ing ngarsa paduka Adi Guru. Nun inggih Kakang Narada sampun kula tampi andadosaken bumbung birawaning manah. Monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak Kakang. Matur nuwun Adi pangraos mboten kirang sekica anggen kula ngabiyantara dasaripun paduka sampun pirsa dumateng pekareman kula saben-saben kula minggah wonten ing Bali Marcukunda manik mriki tartamtu paduka kehormati kalian ungeling gamelan Lokananta ingkang angrangin kados mekaten jaman sakmenika sampun langka sanget gamelan kok wonten gendere penerus niku sampun langka sanget. Paduka pirsa dumateng pekareman kula ricikan alus siji gender penerus loro siter angka 3 gambang niku senengan kula. Nek gambang ripan kula samangke mboten saged tilem mergo ditunggoni karo bose terus ngoten niku. Inggih Kakang. Mekaten Adi. Inggih. Bathara penyarian diprayogakake anggone sowan. Mun inggih Pukulun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuwa-tuwa kunjuk sahandap cenila paduka Sang Adi Pukulun. Ya penyarian ndak tampa gawe bombong ing rasa. Wangsul dumateng paduka Kakang Gunarsi Narada. Wonten tetembungan kridaning ati tan kuwawa mbedah garising pasti. Budidayane manusa taneh sembada ngungkuli purbane kang kawasa ingkang tegesipun semunipun jangka jagat perang agung trah sang Wyasa nenggih para Pandhawa lan Kurawa
badhe kababar mapan wonten ing Tegal Kurusetra. Kula mangertos bilih pendhita ing Saptawarga Begawan Abiyasa utawi Resi Kresna Dipayana menika nate manabda sarta andongeng lan dongengipun kala wau dipun serat kaliyan dewaning kawruh lan ngelmu nenggih Bathara Ganapati. Menawi mboten lepat panyeratipun Bathara Ganapati sakmangke dados pustaka ingkang naminipun Weda Jitapsara ingkang mapan wonten ing Kahyangan Suralaya. Kakang kalilan kula nyuwun dawuh menggah isinipun Weda Jitapsara kala wau kados pundi Kakang Narada? Paladala. Adi, menawi paduka andangu magapokan kalian suraosipun Weda Jitapsara prayogi paduka andangu dumateng paniti sastra utawi juru seratipun para dewa nenggih ingkang putrapun Bathara Penyarikan. Pramila saking menika penyarian wonten dawuh pukulun. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine jeneng kita wis uni ngapa kang dadi dawuhe Sang Hyang Jagat Girinata. Mula maju kang dadi lenggahmu matura ingkang kanthi terwaca lan tetela isining Weda Jitapsara dongenge Sang Resi Wyasa. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana mbre Sekar kadung nggih satri kalilan kula matur magepokan kalian Weda Jitapsara ingkang sakmangke sampun mapan wonten ngarsa paduka Sang Adi Pukulun Bathara Girinata. Nuwun sewu. Jitapsara menika kitab ingkang anulis dumadosipun Baratayuda perang ingkang anetepi brata utawi laku utama antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa. Dene mapanipun Bratayuda wonten madyaning Tegal Kurusetra. Tegal tegesipun ora-ora jembar, kuru namining darah, setra maknanipun kuburan. Bratayuda wenang sinebat perang gedhe karana kathah senopati satriya ratu Brahmana ingkang gugur wonten madyaning Tegal Kurusetra. Lan benjang Bratayuda menika badhe lumampah dangunipun 18 dinten. Bratayuda badhe lumampah dangunipun 18 dinten. Dinten ingkang sepisan nenggih lampahan Kresna Duta. Narendra Ndarawati Sri Bathara Kresna ingkang minangka cundhakanipun para Pandhawa nakyenaken bab kamukten negari Ngendraprastha lan sepaling negari Ngastina dhumateng Duryudana. Karana nata Ngastina nenggih Sri Kurupati menika wangkot
andhepani dumateng kamukten kala wau satemah sumpahipun Duryudana prasasat ngebaki jagat mrebeki bumi bilih anetepaken Baratayuda dadi sasampunipun Baratayuda menika kelampahan nembe dinten ingkang kaping 6 dinten ingkang kaping 6 wonten senopati ingkang gugur nenggih putra Wirata Raden Utara kalajengaken dinten ingkang kaping 7 nenggih ugi putra Wirata kadang anemipun Utara Raden Wiratsangka ingkang gugur dinten kaping 8 nenggih lampahan Seta Ngraman Raden Seta Buminjaya boten nrimakaken dumateng pejahipun ingkang rayi kekalih satemah ngamuk punggung Suratantoha wonten madyaning Tegal Kurusetra wasana Raden Seta gugur wonten tanganipun Brahmana ing Talkanda nenggih Sang Mahatma Bisma Resi Dewabrata kalajengaken dinten ingkang kaping 11 Pandhita Talkanda Sang Mahatma Bisma gugur dening Senopati putri saking Pancala garwanipun Arjuna nenggih para Srikandi ingkang ngontapaken sedanipun Resi Bisma kalajengaken dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Abimanyu ranjap Abimanyu kinepung gelar baris Cakra Byuha damelanipun Resi Durna satemah kiblat papat nibakaken gegaman Abimanyu dados pengewan-ewan satemah pejah kasulayah wonten madyaning pabaratan dinten ingkang kaping 12 nenggih lampahan Durna gugur sedanipun pendhita saka 5 kala wau wonten tanganipun putra Pancala nenggih pun Trusna Jumena dinten ingkang kaping 13 nenggih lampahan Jambakan Dursasana gugur dening panenggak Pandhawa pun Werkudara dinten ingkang kaping 14 nenggih mustikaning Bratayuda Karna tinanding tetandinganipun Narpati Ngawangga Sang Basukarna kaliyan panengah Pandhawa pun Arjuna satemah Prabu Karna Prateng Lalis kalajengaken dinten ingkang kaping 15 lampahan Salya gugur dening pembareping Pandhawa nenggih pun Puntadewa dinten ingkang kaping 16 nenggih lampahan Sengkuni beset pejahipun Pati Sengkuni wonten tanganipun Satriya Jodipati pun Werkudara dene dinten ingkang kaping 17 saha 18 nenggih rubuhan guguripun Ratu Ngastina pun Duryudana ingkang dados pratandha sirnaning angkara murka bukulun Driya mangu mangun kong kandhuan remang lerlena tanpa kanin wong yen tantulusa mengku sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra Muda uwus nyelon hangrapa mekaten bukulun isinipun Weda Citapsara ingkang tinulis dening Bathara Gana sakmangke Purbawasisa kula aturaken dumateng Paduka Sang Adi Pukulun Kakang Narada
Mbok menawi wonten dawuh saking paduka Kakang saderengipun Bratayuda mbenjang kawiwitan. Baladala. Nuwun sewu. Menggaing petang kula Adi. Menggaing petang kula kok taksih wonten ratu lan satriya ingkang dereng kapacak wonten ing Bratayuda. Nenggih Narendra ing Mandura Prabu Baladewa kalian anak mbarep Jodipati nenggih pun Raden Antarja. Tiyang kekalih kala wau dereng kapacak mongko dados senopati wonten madyaning Baratayuda Jaya Binangun. Lah, prayogining lampah kados pundi Purbawasisa kulaturaken paduka Adi Pramesti. Inggih. Malah sisan damel Bathara penyarian wonten dawuh pukulun. Bratayuda ora mung lumaku sajroning 18 dina ning ditambahi sedina dadi 19 dina. Ewadene dina ingkang kaping 19 tetandingane Baladewa kelawan Antarja satemah Baladewa kelawan Antarja mati sampyuh utawa gugur bebarengan. Maragagi tulisen Bathara penyarian. Inggih, ngestakaken dawuh paduka pukulun. Nyat langening kalang wana klar pandamun sar tinon ler kakonang kurang sorotetan padang asor lan pacaring ngestu padha dawuh pangandikane Sang Hyang Jagatnata. Hanenggih Sang Bathara penyarian badhe anyerat nenggih dinten ingkang ping 19 tetandinganipun Prabu Baladewa kaliyan Raden Antarja pejah sampyuh wonten ing Kurusetra bocap. Ora kaya ingkang andingkik saking sakjawining gale Marcukunda manik. Hanenggih Sukmanira Narendra Agung ing Ndaramati nenggih Sang Wisnu ya Sang Narayana sigra minggah wonten ing bale Marcukunda akarya cingak kang samya mulat. Palugon laguning lekas Lukita linuding kidung kadung kadereng amomor memangun manah rahayu
Anggung kenya paring dono Angga kancar saben dina kang bawa leksono ana tepi pangandika kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawahing tawang tuwang pukulun kula pun narayana ingkang sowan wonten ngarsa paduka lan nyuwun pangapunten menawi anggen kula ngabiyantara nilar ing tata krama sarta nabrak ing Subasita Wisnu maragake diprayogakne anggonmu sowan matur nuwun pukulun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk pukulun iya Narayana ndak tampa gawe bombong ing rasa katon sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa kita semuning gimbul wigati yen pancen ana bab ingkang bakal nduk babar margage Wedarna ingkang kanthi tetela Wisnu inggih yektosipun malih-malih menapa sampun sawetawis dangu anggen kula nderek mirengaken menapa ingkang dipun rembak wonten ing pendopo Bale Marcukunda Manik mriki ingkang sami ngrembak babakan Weda Jitapsara kitab ingkang anyerat dumadosing Bratayuda nyuwun pangapunten pukulun Blakasuta blakutang terus terang wonten bab ingkang ganjel saklebeting manah kula nenggih nalika paduka paring dawuh ingkang kedahipun Bratayuda menika lumampah 18 dina ning paduka tambahi dados 19 dina dinten ingkang kaping 19 nenggih tetandinganipun Antarja kaliyan Prabu Baladewa satemah pawongan kekalih kala wau seda bareng utawi pejah sampyuh wonten ing Tegal Kurusetra nuwun sewu kula sanget boten condong, kula sanget boten rumajang. Dasar kula kalih ing sepisan. Antarja menika menawi kaliyan Prabu Baladewa ngibaratipun timbangan menika jomplang. Prabu Baladewa yen tanding kaliyan Antarja mongko bayi wingi sore menang ora kondang kalah malah babar wirang. Menika dasar kula ing sepisan. Dasar kula ingkang angka kalih. Bratayuda menika lak dados telung perkara ingkang sepisan kinarya srana lunase utang angka kalih luware nadar angka 3 nenggih icaling angkara murka niku isining Bratayuda lunase utang luware nadar sarta ilanging angkara murka. Menapa kinten-kinten Prabu Baladewa kaliyan Antarja menika tiyang ingkang murka? Ora. Nah, menapa kinten-kinten Antarja kaliyan Baladewa menika gadah nadar? Ora Narayana. Nah, ingkang setunggal malih. Menapa
Baladewa kalian Antareja menika gadah utang piutang? Ora. Lah, menawi mboten keng menapa tiyang ingkang mboten ngerti kentang kimpuling kahanan pojok plereting lelampahan kok kesempyok ngaradan dados korbaning Bratayuda? Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kampit sang reknaning bawana sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngenes sing tias ya si tukang kudu garing salah adiku menawi dipun suraos kados leres sing dados aturipun Narayana kala wau Antareja kalian Baladewa menika boten gadah perkara menapa-menapa ing menawa nganti kembek wonten ing madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Yen pancen kaya ngono Narayana isining Weda Citaksara ora bakal ulun owahi Bratayuda tetep gundunge 18 dina. Taksih wonten ingkang kirang, taksih wonten ingkang ganjil, taksih wonten ingkang jomplang. Den endi meneh? Wonten satriya ingkang anggadhahi utang sarandene boten mlebet wonten Serat Citaksara, boten mlebet wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Mongko satriya ingkang utang kala wau nyauripun nggih wonten madyaning Bratayuda. Sapa satriya sing ndak anggap diutang? Boten wonten sanes kejawi namung Ratu Pringgondani Gatotkaca menika gadah utang. Sabarang katuluker ukir moyak mayik saking tias balewur Narayana Gatotkaca ndek anggep duwe utang. Banjur utange Gatotkaca karo sapa Narayana? Kulun menapa paduka mboten kemutan nalika Abimanyu rabi malih? Mongko Abimanyu menika sampun anggadhahi garwa putri saking Ndarawati nenggih pun Siti Sendari. Nanging sumpah lan prasetya bilih mboten anggadhahi garwa satemah pinundhut mantu dening Ratu Wirata Prabu Matsapati dipun palakramaken kalian sekaring kedaton Matswapura utawi Wirata nenggih pun Nini Utari. Lah nalika semanten Siti Sendari menika bingung merga tinilar kisah kalian Abimanyu tanpa pepoyan utawi tanpa pamit. Nalika semanten Siti Sendari sambat kalian Gatotkaca supados ngupadi wonten pundi papan dunungipun Abimanyu. Gatotkaca perintah dumateng pamanipun nenggih pun Kalabendana. Kalabendana bidhal ngangklang jagat mandhap wonten ing negari Wirata. Ing mriku Kalabendana ngertos bilih Abimanyu menika rabi malih. Sasampunipun terwaca cetha gamblang wijang wasana Kalabendana wangsul dhateng Pringgondani. Ing sakngajengipun Gatotkaca kaliyan Siti Sendari Kalabendana menika paring katrangan menapa wontenipun gandeng Kalabendana menika buta ingkang jujur. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Mila nggih witing klapa saklugunipun dipun aturaken bilih Abimanyu wayuh
Ngertos dhumateng lelampahan menika, satemah Siti Sendari menika semaput mboten eling Purwoduksina nalika semanten. Kala Bendana badhe nulungi Gatotkaca ugi badhe nulungi dhumateng Siti Sendari ing badhe dawah kumlawe tanganipun Gatotkaca nyenggol palarapan utawi bathukipun Kala Bendana dados pejahipun Kala Bendana. Gatotkaca menika gadah utang kaliyan pamanipun. Narayana kados pundi pukulun? Bener kang dadi atur kita. Kuwi lakon gendreh kemasan kae to. Nggih. Apal kalian lakon apal. Cah saiki ngertine mung Pahyu katentreman karo Semar Bangun Kayangan. Monggo gendreh kemasan iki apik kuwi jane. Tahun ngarep lek digelar ning kene, wah jan ramene ra umum. Lah menika. Lah carane si Gatotkaca nyarutang apa dina kaping 19 patine Gatotkaca mboten ngoten Bu Kulun. Dinten kaping 18 menawi Duryudana sampun gugur nggih sampun aja ditambah-tambahi ngoten lho. Kula mboten seneng anggere nek wong kok njaluk imbuh, njaluk tambahi mboten seneng lho. Mergo kathah tiyang akhire dadi masalah mergo hubungane utawa bab ingkang njaluk imbuh ngoten niku. Tiyange nggih dugi mriki tiyange. Ngagem kaca tinggal tiyange. Iya ya. Lah, yen ora ditambahi dinane njur carane piye? Dinten kaping 11 wanci siang Abimanyu ranjap, Abimanyu gugur. Dinten kaping 11 ing wanci dalu Gatotkaca gugur. Loh, apa kowe ora ngerti karo tatanane Bratayuda? Bratayuda kuwi aturane kena peperangan yen wanci awan. Wiwit saka srengenge jedul nganti parak surup. Srengenge ambles ana ing Jagar Kulon, Bratayuda rampung. Yen bengi kabeh kudu ngaso. Nuwun sewu. Wiwit Abimanyu gugur menika para Kurawa sampun nabrak tatanan, sampun milar saking paugeran boten ngangge aturane Bratayuda. Sebabipun menapa? Inggih wiwit sedanipun Sarsi Bisma, tatanan Bratayuda menika sampun rusak. Mila menawi sedaya kepareng dhahar atur kula dinten kaping 11 wanci dalu Gatotkaca gugur. Astungwara sidam sekaring bawana langgeng. Yen pancen kaya mengkono banjur dina kaping 11 wanci bengi mengko dumadine lelakon kepiye lan sing mateni Gatotkaca sapa Narayana. Nggih. Menawi saking gambaran kula benjang pejahipun Gatotkaca ing Bratayuda lelampanipun kados mekaten Bu. Mrek mangsut marineng kabu putine kang den bawani Bratayuda ngiles mangsa kala. Jagat kebak sesambat tangis kalindes wengis Kumara kinebut dewane Antaka. Dina kaping 11
putra Madukara satriya Plongkowati Dian Abimanyu diranjap gaman dening Kurawa dadi pengewan-ewan. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil anane mung pating crungat, wujude panah, candrané sang pekik nganti kaya landhak. Kamangkono mubal babal kanepsone nata muda pringgondani Gatotkaca kaya wong setanen ngene magut ing payudan nadyanto wanci bengi parandene ing anggegana kaya lintang alian ngene sang Gatotkaca magut suraning driya. Oh. Ah. Oh, yo, yo. Oh. Hey. Oh. Hey, mundur, mundur. Hey, mundur, hey. Yo, mundur. Mundur. Rikata sang Gatotkaca anut laguning Kurawa ing nguni padine sang Abimanyu
kena ing citra Pandya sang Satyaki menyat ngadeg ngambil sanjata sarasa mentang langkap Buris rawa pinana ketiban naga bondo ketiban naga bondo jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara kowe buta loro senopati ngawangga lembusa kelawan lembusana Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Basukarna. Wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Prabu. Nadyan ta kudune yen manci bengi iki kabeh para senopati prajurit kuwi padha ngaso. Ning parandene ing gegana ing antariksa ana candrane nganti kaya lintang aliyan ingkang ngamuk punggung Suratamtaha. Yen ora kleru kang dadi pamawasku cetha lamun to kae bocah Pringgondani Gatotkaca sing tugel rasane ceklek atine merga matine adine si Abimanyu mau. Wanci bengi tik malah duwe kaprawiran kados mekaten sinuwun. Keluwiyane Gatotkaca ya ngono kuwi. Yen wanci bengi Gatotkaca malah saya permati kang dadi panyawangi. Dek beda kalih buta-buta ngawangga. Yen buta ngawangga yen bengi kok do ora betah melek malane. Bedane nggon ngono kuwi. Nggih. Mula kang mangkono ripalungguhan iki aja kakean gunem sing tanpa guna. Kowe senopati gegedhuk loro sing tak jagakake. Rangketen Gatotkaca, ora nganti pletheking srengenge aku njaluk gembolen sirahe bocah Pringgondani. Wis tuaken dawuh. Diarah. Oh. Oh, Oh. Woi.
Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Ayo. Wah. Oh. Hai. Wah. Wah. Hey. Hey. Wah. Hey. Hey. Wah. Dan ampuh tenan kowe. Ampuh apa? Wah. Oh. Oh. Hey. Oh. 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 Wah. Hey. Mawetang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora kena sinangga enteng kaprawirane bocah Pringgondani. Senopati sakloron Lembusa kelawan Lembusana dadi pengewan-ewan satemah dadi layatan. Gatotkaca, aja gembelo sirahmu. Para wadyabala ngawangga kabeh padha nyawangon dhuwur. Lamun ta ana wujude sesawangan sing kaya lintang alian. Saanane prajurit kudu nibani nraca bala lan panahe. Yo. Sanadyan lepasing traca bala miwah jemparing ingkang tumama ing anggane Sang Gatotkaca nganti kaya udan mangsa rendheng.
satemah kaprawasa nenggih nata muda pringgondani parandene tan mundur ing geguntur tan mendho ing bebaya sadakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ciptaning driya sang kaca negara amatek aji narantaka ana kaelokan Gatotkaca sing mung siji dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 500 Gatotkaca dadi 1000 nemplek-nemplek ing Tegal Kurusetra Gatotkaca 1000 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 Duh karepe dhewe ngurup dadane sak tebah Gatotkaca dasar Pornyata Wakarna ora minggat nggo gatheng gasmu ing kene dalan patimu Hut Oh Hat Ah Oh Oh Wait Oh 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 Wah Oh Hat Wait Gatotkaca 1000 Gatotkaca 1000 Gatotkaca 1000 Rumangsaku sanggon-nggon tek enek Gatotkaca. Ing atase rong nganti jam 11 nek ramene wis kaya ngene. Ketara lamun to Gatotkaca ki lagi golek pasaran ning kene kae. Yo. Aja gembelo sirahmu. Nata ngawangga nitih kreta Kyai Gambyong. Golek lenamu ing kono dalan patimu.
gemerit suarane kaya putung-putung gendhewane. Nata ngawangga amentang pusaka linangkung Kyai Kunto Wijayandanu. Kebat kaya kilat, kesit kaya tatit. Lakune panah kaya ngoyak ning diparane Sang Gatotkaca. Berkenjang Pak Pong Warudaya. Rambut dawa jenenge gondrong, untu entek jenenge ompong. Adah soto jenenge rombong, bojo moblong tinggal jagong tumpaki wong. Wah. Rawene Bratayuda dina kaping 11 malem 12 nek kaya ngono. Kunto Dwiasa ngoyak karo Gatotkaca, parandene loro-lorone padha gesite. Iki ora bakal rampung lamun to aku ora nggugah bocah sing turui. Apa to? Ngatasi kancane do adus keringet kaya ngono, rekasane kaya ngono. Ramene kaya ngono. Malah turu tumumpang kok ning Gambang iki sapa iki? Kebiangeten lho. Ngono njaluk bayarane utuh lho. Kala bendana. Lagi bonangane kabeh bergas mripatmu wis abang dhewe lho. Kala bendana kowe tangi oli. Nadyan ta kowe wujud sukma, kowe turu ning Mega Malang kowe tangi. Merga ana parigawe ana perlu sing ngrampungi ya mung kowe sing bisa. Kala bendana tangi. Turu sore kaki ana dewa ngang jagat
Bektiku katur marang kakek Narada ingkang rawuh mrepeki aku ning Megamalan. Ya. Kalau bendana ndak tampa gawe babang rasa ora liwat pangestulur wae itu berapa lama jeneng kita. Ndak topo kek gawe bobonge rasa. Ana perlu apa kowe ganggu anggenku lagi turun? Piye? Ana wigati apa kowe ganggu anggenku turun? Iki mau kowe ora turun ning turu. Ngerti ora bedane turu karo turon? Lek turu ki bener-bener railing kaya ki mau kowe kuwi mau. Yen turon iki layah-layah, urung bisa merem mripate ngono. Mula tembung Jawa ki ana bedane sing werna-werna kaya ngono kuwi. Turu karo turon ki beda. Jeru karo jeruk ki ya beda, ngono. Wuru karo wuruk ki ya beda. Turu karo turon ki ya beda ngono lho. Ana apa kek kowe nimbali karo aku nggugah anggenku turu? Kala bendana ana dawuhmu apa? Kowe ngerti ora? Lamun Tari Palungguhan iki perang Bratayuda wis dadi. Wis ngancik dina kaping 11 malem 12 iki. Iya, banjur manut kodrat ora suwe maneh ponakmu lanang Pringgondani si Gatotkaca kudu mati. Yen pancen bengi iki Gatut kudu mati, aku malah marem, aku malah seneng. Tegese ora kesuwen anggenku ngenteni karo ponakku Gatut ke. Nadyanto aku wis mati saiki abadan sukma. Aku moh munggah ana swarga yen ora bareng karo anakku Gatut. Yen pancen bengi iki Gatotkaca mati, aku sing bakal mapak, aku sing bakal metuk tak kantine munggah swarga ya, Kek. Nanging ngene, manut jangkaning dewa, kodrate lelakon sing dadi lantaran utawa sing duwe kewajiban mateni Gatotkaca ora ana liya kejaba mung kowe Kala Bendana. Oh. Kowe iki omong apa? Katresnaku sak wutuhe marang Gatotkaca. Lah kok Ripalungguhan iki aku ndok perintah supaya mateni Gatotkaca kuwi iso mikir ora kowe. Jare kowe iki dewa. Dewa iki kewajibane ngayomi marang kabeh para titah. Ngerti karo kautaman, ngerti karo bebener, ngerti karo kawicaksanan. Saiki rasa kamanusanku ki ana ngendi sing nganti sing kudu mateni ponakku Gatut ki aku dhewe. Lah manut kodrat ki kaya ngono kuwi, ning kodrat bisa diwiradati. Merga Gatotkaca ki matine nggawa utang. Utang karo sapa? Karo bakul ngendi tak saure. Lah, utange dudu dhuwit, ning duwe utang nyawa. Nyawa karo sapa? Ya karo kowe kuwi. Apa kowe ra kelingan? Nalika semana patimu ki ana tangane Gatotkaca, dijawil bathukmu satemah kowe tumekeng pati. Tegese Gatotkaca ki matine duwe utang karo kowe. Sing nyaur ya kudu kowe, sing mateni Gatotkaca ya kudu kowe. Oh. Sing nglakoni biyen iki aku dudu kowe. Kowe dewa ngertimu apa to kowe? Tak critani lakone biyen ki ra ngono kuwi. Nalika semana bojone Abimanyu lak nangis. Ya aku ngerti Siti Sendari. Ha ya. Aku diperintah Gatut supaya goleki Abimanyu. Lah aku neng Wirata weruh Abimanyu ki wayuh rabine. Aku wis apal, aku niteni bola-bali. Angger wong ganteng, angger wong sugih, angger kondang, gampang wayuan.
siji satriya loro dalang kok kondang gampang wayuh kuwi mendhi. Lah sakwise aku ngerti Abimanyu rabi karo Utari, aku terus bali ning Prigodani ning kono nek Gatotkaca karo Siti Nurbaya. Sendari? Oh iya Sendari. Aku omong apa eneke lamun Abimanyu rabi neh karo Putri Wirata. Lah si Siti Sendari arep semaput. Aku arep nulungi Gatotkaca ya nulungi ora sengaja tangane Gatut nyenggol bathukku akhire aku wafat ngono. Bisa bedakne ora? Sengaja karo ora iso bedakne ora? Kok Gatotkaca iki ra sengaja. Nadya ra sengaja ning akhire lak kowe mati. Iya. Lah ya gandeng si Gatotkaca dadi lantaran patimu saiki sing mateni Gatotkaca kudu kowe. Aku tresno banget karo Gatotkaca. Aku ira Gatotkaca lara ae ra mentala. Apa nek nyawa Gatotkaca mati? Ora bakal aku mateni Gatut. Lah ngono ora gelem mateni Gatotkaca tegese Gatotkaca matine nggawa utang. Utang-utang ora tak gagal. Ndek utang ya ben penting aku ora mateni Gatut. Kowe iki pancen bocah goblok. Sing peko iki kowe. Kowe sing peko. Nadyan aku sumpah duwe rasa kapanusan. Mosok aku mateni karo ponak aku dhewe. Wes, Ripalungguhan iki sing nemtokke sawutuhe ya mong kowe. Karepmu piye? Dewa mengarep nekseni. Yen pancen pengen Gatotkaca matine nggawa utang, mara gage sawangen tok wae. Nek pengen Gatotkaca matine munggah swarga, kowe kudu dadi lantaran patine ponakmu. Pikiran dhewe. Oh. Bali dewa rupane kaya cerek. Aku nampa lelakon sing abote kaya kene. Yen aku ora mateni Gatotkaca, Gatotkaca matine nggawa utang. Tan wurunga diceplukne ana ing neraka jahanam. Kosok baline yen pengen Gatotkaca entuk swarga, kala Bendana kudu tega pateni karo Gatut. Lelakone abote kaya ngene to, Lili. Tut, kowe nang ndi, Le? Lereno lekmu gelut, Tut. Leren, Tut. Kowe nang ndi, Le? Gatut. Gatut, iki pawane Paman kula Bendana. Oh, Paman. Surem dewang
Praga Malang. Sang Gatotkaca angkrangkul dumateng ingkang paman kang daden tresnani. Nadyanto abadan suksma parandene isih kapilut kenyut dumateng trenyuing rasa. Sanadyan udan tangis banjir luh nanging yektine tangise katresnan rasa kangen kang wis pirang-pirang taun datan pinanggya. Sanadyan pedhot-pedhot megap-megap magep-magep kawijil pangandikane nata pringgondani. Paman kula Bendana, kabar pisan aku ora nduga mono yen kowe isih ngenteni aku nang kene, Paman. Aku njaluk ngapura ya, Paman. Kowe biyen mati sing dadi lantaran patimu Gatotkaca. Aku njaluk ngapura, Paman. Iya Le, ora dadi apa. Kowe biyen ki mateni aku ki ora jarak, ora sengaja. Mesti gedhe sing dadi pangapuraku. Gak apa-apa kok Le, gak apa-apa. Paman. Banjur ana wigati apa? Kowe ngendhek anggenku perang karo Ratu Ngawangga. Kowe nemoni aku ana wigati apa, Paman? Iki mau ngene Le, sakjroning aku ki turu ana ing Mega Malang, ana dewa sing nemoni karo aku ya kuwi Cempluk Narada. Cempluk Narada? Iya, gugah anggenku turu. Dheweke paring dawuh lamun to ora suwe maneh utawa bengi iki kowe kudu mati, Dut. Paman kula Bendana, malah kuwi sing tak tunggu-tunggu, kuwi sing tak anti-anti. Ingkang sinebut satriya kepengin mati gagah ana madyaning pabaratan. Ning ngene, Dut. Sing aku abot kelakoni kuwi sing dadi lantaran patimu ora ana liya kejaba pamanmu kala Bendana. Merga matimu biyen ki dianggep kowe iki dianggep duwe utang. Lah aku apa mentala yen kon mateni kowe to, Dut. Lah aku banjur ki mau ngangklang jagat goleki kowe. Ngerti gamane utawa panahe Ratu Ngawangga ki koyak kowe. Kowe mabur banter banget nganti panahe ke mau ki ora iso mabur, arepe entek mesine mergo bengsine ya entek. Kuntadewasa arepe ceblok banjur tak saut. Saiki ana tanganku Kunta mau. Yen pancen Kunta ana tanganmu, endi saiki wujude Kuntadewasa? Iki tak gawa iki, Tut. Oh.
Bendana. Yen pancen kaya mengkono, tak seblake dadaku. Mara gage Kunta kuwi tancepna ning jantungku kene, Paman. Aku patenono, Paman. Alah, lakone abote kaya gini to, aku ki nyawak kuwi lara ora tega. Apane nyawak kuwi mati? Saya-saya aku dhewe sing kudu mateni. Aku ra iso nglakoni, Gun. Mbah, bendune dewa apa? Aku ra arep gagas. Yen aku diperintah dewa kon mateni kowe, aku ra iso nglakoni, Gun. Mergo kabeh mau Dut Le napa to mirah ingsun kok Kunta Dwasa kok tancepne ana jantungmu. Kowe nglalu, kowe lampus diri. Kuwi dosa gedhe lho, Tut. Paman kula Bendana. Aku ora nglalu. Pancen Kunta Dwasa sing ngarah karo puserku. Aku ora nglalu, Paman. Yen ngono bener kandhamu, Tut. Nalika kowe isih jabang tetuka isih bayabang, pusermu ora bisa diketok nganggo gaman apa wae. Bisane mung nganggo rangkane Kunta Wijaya Danu ingkang dumadi saka kayu kastuba mulya. Pedhot pusermu bareng karo rangka Kunta mlebu ana ing wetengmu, Le. Mula kang mangkono ya iki lakon curiga manjing warangka, Paman. Aku wis pepes, aku wis pupus, wis pantok pepuntoning tekad. Aku wis ra kuat, gelem ra gelem aku kudu mati, Paman. Kowe aja ngono, Paman. Kanggo sing pungkasan iki aku njaluk. Aku pengen matiku cucuk. Aku gendongen.
Batangku iki uncalno ning kretane Ratu Ngawangga. Aku pengen mati bareng karo Ratu Ngawangga, Paman. Gaduh. Aja le, aja. Kaki Paman. Iki panjalukku sing keri dhewe turutana, Paman. Aku selak ora kuat, Paman. Gaduh. Cul jatut, cul katut.